Lin dumut gorok ketleh Mas Basuki Bas Audio Suren ya, selamat pagi, selamat menikmati gendeng-gendeng yang disajikan dari Jo Margo Laras ya. Sekali lagi Mas Basuki yang ada di Suren Beduduk, juga Mas Riko Gapeng, selamat malam, terima kasih.
suarane patega proso aku senang sadulur tani bebarengan padha nandur sawi sampe ngulon anan parane manuk enggoce ana wiwitan tri matri aku seneng yen sadulur tani bebarengan padha nandur padi lilanono pamit mulih wul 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 mesti ayo wul wul titi jodone mugi enggal antos sulih wong kang bisa ngladeni slirane sakno Pak itu zaman biyen iki. pancen abot Mas Ali jroning Merana. ati Eling aku biyen iki. ninggal dikon tak tresnani nanging sedih kados pundi yen kawula saderma nglampahi Mong samene. iya Atur puji dari ora arjo. Sapung kore ajali atring kire warto emane man benjang dika mitra yen to